Hah? Saya gak loro. Aku kowe wong Kalau minum teh gak loro. Apa-apane yo gak kopi wong padi. iki ayo sing ngontone nganggo urutan. Oh, nganggo urutan. Nah, sing sore menyang jam itu tekan jam 10. Sing 10 tekan jam 11. Kula tekan jam 10. Sing saiki kan Iki nganteni wong kirakat sing duwe. Iki ora digawe apa iki? jare nek gawe Pak Madyo kuwi malah pramat. Ah, bener. Ora kuwi. Iya kok. Pak Madyo iki disupirke. Kok disebutke nek kuwi to? Sulitan opo? Mantene susukan. Mantenan malah pramatake putrane sing jenenge sapa aku ora ngerti. Dadi iki mantekke sing wedok. Mantek anake. Malah pramatake ngono lho. Nek mantekan mantekke. Nek molok promo molok anake. Malah pramatake. Nek ijab-ijabke. Nek mantekan mantekke. Ya ora kok. Ayo ora kok yo kabeh nganggo apa nganggo kene ya ora. Ya melu seneng. Muga-muga Pak Madyo nek kagungan kersa jinan kudu dikawuh. Jinan penting sak kabeh. Yo berkah. Ini beda dari sandi kala. Ya moga-moga teman-teman kalian Ayo ora Anggenipun bangun gayat, gayat ageng, saged membukaken dinen-dinen pinten-pinten kali arti saling kowe nenggal ringan-ringan membawa putra kali putri ingkang bekti dumateng ingkang watu lan bekti dhateng Rama. Mugi-mugi Pak Madyo sugih gadah sugih pari. Muga-muga kaya rezekine. Lah ya ngono to ya. Iki Pak Madyo iki to. Kasih kamu kan? Oh, Mas. Wah, tidak mungkin sini. Pengen di kayine lek aku belum salaman to. Lho. Oh, ini Pak Madyo. Ah, iki Mas salaman ki, Mas. Wah, ketemu belum diung ganti ngono, Mas. Wah, ini bagusnya uleng-ulengan to. Oh, iki Pak Madyo. Ini teman Mas, ini kagungan kersa nikahaken ke putra. Muga-muga Madyo mulya sapi sak Mas. Amin, matur nuwun Bapak sedaya panjenengan, panjenengan mugi kabul kawula dhateng keluarga. Kapal kawula saya Ibu pundi Mas? Ibu sing pundi tadi iki? Oh, Mbok Sare. Sing iki? Sing jak klambi iki kudu ngirim iki? Kenapa? Anu ibuke Mas. Sedia pakai. Ini Mas Madyo wis tindak to. Oh iya wis aku. Wah, wis didongake moga-moga Ibu iki sedulure Pak Madyo. Iya. Amine. Sing daleme ngono ta. Ayo ta. Saiki ngene. Iki wekane digawe seneng-seneng yo arane tangkap barang yo lukan yo. Yo Seneng-seneng apa tingane? yo jajal tugas loro ya. Ya, tak. Nanti ayo didinteng iki. Dan saya paling nyanyi Pak. Tutup. Oh nggih. Ampun kerengane. Nyingkar nyingkun wiwitane nyingkar nyingkun lingsam yen lelampahan kata Tresno tulus nadyan
Alah kain ini terus Bu. Bagus. Hei. Nyuwun ngapunten kuwi tak kandha nek bendara iki lomo sakno kok mikir ra tau aku. Nyuwun sewu pun mau napa ora kowe. Iya. Ah kok mboten ngendikane anakmu, mbek aku kepiye ngono ya. Kok tak ada
WA nomor itu anak nonton WA itu nomor itu. Oke. Ampun. Sampun rampung. Kalian pun cekap pun beres. Iki harus bisa kelorong, online tak Pak Den. Agen Mas Slamet. Kowe iki ada masalah. Wah, dereng perso. Kula terima. Terima. MM. Agen Mas Slamet. Dadi aksione kabupaten kuwi. Cik, Duwe kita gajah. MM. Besok Pak. apa? Rumah makan. Rongsokan manunggal. Jadi kalau itu lono rene go babon golek ana botol-botol akuan itu tukang manunggal. Rongsokan itu. Napa padane yo MM ora den Mas niku sing kita Kira aksione kabupaten kuwi. kang kita nggih handel-handel. Ya apa kok pancen Nggih. cara japa karya kaya ngono kuwi kula tak tadi. Becik sakit. Kula ngasilake sing rasik. Kosong gawe mulyani urip. Nggih. Iki bakal diterus ning papat kene. Yen ono kula enggak bisa. Ya kula tidak akeh resik. Tegese kula niku kula menang nama. Sedaya kula resiki suket godhong sing ra kanggo nggih. Godhong-godhong niku kula cemplung teng rumahan niku tambah kula regetan nggih enten kewan-kewan niku tak dadi rabuk. Nah niku piur-piur ning tamanan ijo. Alah kowe iki ngapunten tenan iki. Kowe kok ngece karo aku? Alah aku manya budaya kaya macam apa yang karo utus ya. Makin nggih. Iya iya. Boten nggih. Lho, Ora seneng kula. boten. Kowe ning papan kene nganti supaya kelaki tambah. Nggih. Nggih, boten. Kok jelas ora diakui. Wah, Kok ngene, nggih. tiga kono dadi sing kudu tak mendekat karo dalam Oh, ngeten nggih. dirampungan kalian. Boten nggih. Sepan-sepan dalam Bali kowe kudu kebetulan. Sumantio. Oke, nek enten tedamelan, wonten napa-napa pendidikan kuwi jeluke kula mesti mriki. Nggih. Siap. Ayo. Nun, Lu aku damu kendaraanmu jare njenengan sak mongso-mongso tak beloke mriki ya niki wis sampean beloke kula. diajeng bondo ati. Kan lho ora ndika nek diajeng niku penjane kersake kok. Boten. Kula kan mriko. Dirampungake mergo kune wis sak isuk. Nek ujian boten masuk.